Masya Allah. Imam Ma'ruf Karfi ditanya, Mbah, kados pundi hukume? Wonten tiyang ngaku ahli zuhud tapi bojone mek siji. Oh, ora perlu mbak anggap wong gendeng kok. Ngoten niku. Wong gila omongane mbok gugu ora bisa. Ngaku zuhud kok bojone siji. Elek perentuk kowe. Wasuila ibnu Fayyad an rijalin lahum zaujatun wahida faqala ulaika amwatun yakuluna wa yashrabuna wa yatanafasuna. Ibnu Fayyad ditanya, Mbah, le wonten wong bojone mok siji sepundi? Lho iku ku mayit tapi doyan mangan. Oh, masyaallah. Mayit tapi udat-udut. Salam marah-marah iki ku, Mbah. Mak jering ngono WA ngene iki. Walamma waliya ibnu Ishaq an-Naisaburi mana'a al-Athaya an mangkanat lahu zaujatan wahidah. Ketika Imam Ibnu Ishaq diangkat menjadi gubernur Naisabur, beliau tidak mau menerima hadiah dari orang yang istrinya hanya satu. Masya Allah. Akhirnya ditakoni. Walima fa'al takadha qala tilka amwalullah la nu'tiha sufaha. Masya Allah. Loh kok sakit, Mbak? Wong diparingi wong sing bojone mau siji kok mboten purun. Lho wong goblok-goblok kok iku. Ngene iku masyaallah aku mau dikai wong goblok ngene iku masyaallah. Masyaallah kula jenengan itu masuk sufaha kabeh. Ayo tutup kunci kok ya ono yaene ora tau ganti. Sabu. Iki kok ngomong ae diamuk kabeh. Jalan nduk rungokno omongane Asnawi awas. Ora kaya iki iki. Lha njen tak tono bareng wis tuwa kok. Ijen nom kok krungu iki ya bayar. Wis tuwa kata nabi lapo. Bacal tekad gue ora dirumati malah kaliren. Walamma dhaba Taqiyuddin al-Muzani faqihan ila Samarqanda qalu lahu inna ulai qaumun ar-rajulu fihim lahu zaujatun wahidah qala ulaika muslimun. Masyaallah. Ketika Imam Taqiyuddin al-Muzani berpindah di negara Samarqand, kaum di Samarqand berkata, "Mbah, kaum di sini rata-rata sing lanang bojone siji." Jawabe, lho, dek aku Islam tak ora. Masya Allah malah memang lu Islam tak ora. Saya tak noe. Masya Allah. Jadi awa-awaan mulanya itu awa-awaan dino ini wos, Masya Allah ternyata kurang gak bagi. Wos dianggap randi akal orang Islam pakaian penyakit. Masya Allah. Masya Allah. Tiga santai-santai ini ngene wis mesora wani yen wis terahung bangetan temenan iki. Ayo tamom. Wah. Insyaallah. Qala al-Imam al-Hasri indama dzukirallahu indama dzakarallahu zawaja dzakara masna wa sulasa wa ruba wa lam yabda bi wahidatin. Watarokal wahidah fil akhir li annaha min mangu shoti kamali rijal wahua al khawfu. Imam Hasri ngendika, ketika Allah menyebut tentang nikah rabi, maka langsung Allah pertama yang disebut dua atau tiga atau empat. Ora kok siji sik ora. Fangkihu ma tobalakum minan nisa'i langsung masnayu. Quran kok ngene iki. Iki sing paham Imam Hasyri ini. Ternyata kula jenengan ndak paham. Berarti pertama ke jane langsung loro kok. Ya. Keliru mana? Keliru kadung tuwa ya. Insyaallah.
andaikan waktu bisa diputar kembali. Ngakon ini keliru wes lah. Ketika Allah menyebut tentang nikah, maka yang pertama disebut adalah 2, 3, 4. Tidak menyebut pertama adalah 1. Dan 1 disebut paling akhir bagi orang-orang yang kurang akalnya. Ngono iku. Anjen terah kopoken kabeh. Masyaallah. Insyaallah. Qala yarhamukumullah. Wis ndek iki. Wis iki ngelmu karek dilakoni ya monggo. Mari ambe golo gunting ya. Mari wa no mal. Hari tapi gue gundeng. Ben iki mawon. Tapi